Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jaza. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para yang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, Bapak Ibu, keluarga besar, musola, Taubatul Hikmah, sedaya warga Desa Sumber, Kecamatan Sanan Wetan, Kecamatan Sanan Kulon, yang mulia Bapak Kepala Desa Sumber, beserta jajarannya segenap pengurus NU, dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan, konco-konco panitia, konco-konco grup sholawat, sahabat kawula Mas Yai Sidik Wasono saking Ringin Branjang, ingkang kula hormati, malam hari ini bersama hadir di tempat mulia ini, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah. Selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Untuk kali yang pertama nampi amanah kapure sowan, derek-derek nambahin jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Mulud, panjenengan lek nyelameti tanggal 45 Mulud. Mboten napa-napa wong Kanjeng Nabi iki dislameti purun, gak dislameti ya purun. Di mula diarani sasi bakda mulut. Karo wong Jawa ki maki wis bakda kon panggah mulutan. Diakui lek ngomongi wong-wong, pripun Pak Yai bakda mulut? Ora apa-apa, mula diarani bakda mulut. Karepe maki wis bakda panggah mulutano. Tak omongi ngono kan malih ngundang aku neh wonge. Para hadirin, kalau kita bicara mauludan, berarti kita bicara kemuliaan akhlak Rasulullah. Rasulullah itu manusia istimewa. Rasulullah niku basyarun laisa kal basyar wa huwa kal yaquti bainal hajar. Mulyane Kanjeng Nabi niku wis dipamerne Allah awit Kanjeng Nabi durung wujud. Nalikane Nabi Adam nikah kalih Sayyidah Hawa niku mas kawine mau sholawat. Nggih. Jadi jeneng Nabi urung wujud iki mas kawine pernikahanne Nabi Adam kalih Sayyidah Hawa niku mau sholawat. Di saat Nabi Musa suatu hari niku didhawuhi karo Allah, "He Musa, sapa sangka umatmu kok sregep ngibadah nang aku, kok istiqomah ngibadah nang aku. Lek perlu wis makrifat ning aku, tapi kok nalikane uripe umatmu urung tau nyebut jenenge Muhammad, urung tau maca sholawat nang Muhammad. Senajan mek pisane adkhaltuhun nar, tak encepne neraka. Umatmu ki Musa wis ta sregep ngibadah, kok rung tau maca sholawat, tak lebokne neraka." Kaget Nabi Musa. Kok enek manusa mulyane ngalahne aku. Qala ya Rabbi wa man Ahmad. Gusti sinten Muhammad niku? Kok sampai umat kula niku lho, kok nalikane uripe mboten nyebut jenenge Kanjeng Nabi, niku sok mlebu neraka.
Qala ya Musa ma khalaqtu khalqan akramu alayya minhu. Musa, aku gak gawe makhluk sing mulyane ngalahne Muhammad, enggak. Makhluk sing paling mulya Muhammad. Musa tak omongi ya innal jannata muharramatun ala jamil khalqi hatta yadkhulaha huwa wa ummatuhu. Musa, swarga kita haram nih kangge umat-umat liya sadurunge Muhammad karo ummate mlebu swarga dhisik. Alhamdulillah. Rasulullah itu manusia istimewa, Pak. Kanjeng Nabi istimewa. Lah terus pertanyaan nih, Kanjeng Nabi ini diwujud nih untuk apa? Kanjeng Nabi dawuh, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku ki diutus Allah jane wujud nang donya ki misiku mek sitok nyempurnakne akhlak. Ternyata Kanjeng Nabi niku makhluk istimewa. Ternyata wujudnya Kanjeng Nabi niku tibane kon nyempurnakne akhlak. Lho lek ngono hidup itu betapa agungnya akhlak, betapa agungnya moral, Pak. Lho nggih sampai Imam Al-Ghazali dawuh ad-din husnul khuluq. Agama itu puncaknya moral. Awake dhewe kongkon beragama ki jane karepe ben duwe moral. Kok enek wong duwe agama akhlake elek, morale elek. Iki cara Imam Ghazali padha karo wong gak duwe agama. Lho, wong iki diarani apik karo ora ki ora ngibadahi yu, tapi akhlake. Yo. Ning sumbere nek wong sregep ngibadah, salat ora tau pedhot lek jamaah. Sampai ngasar iki lho ora nek sing jamaah budal wong iki. Kene lek ngasar kan rong enek te kene. Sampai duwe tangga sregep ngibadah, salat mesti jamaah, deres Quran bar salat sak juz, Sedina sewengi 5 juz. 6 dina pisan katam, ahli ngibadah. Tapi yu sayang, lek rewang itu tukang maido. Kuwi elek apa apik? Iya, tapi wong iki akeh sing kuwi lek ngibadah sak sumber eneng tandingane sruwegep. Kuwi lek enek sing muni heeh tapi cangkeme kenyih. Iya apa ora? Dadi sregep wong ibadah lek kenyih ya panggah elek. Enek ning sumber wong ngono ki enek. Wonge teko. Wonge sing entuk terong mau to? Uang iki diarani apik iki duduk jabatane tapi akhlak. Lho tenan, Pak. Ora mergo sugihe, sampean ditangga sauge tapi sombong, apik apa elek? Ora pintere, sampean ditangga pinter kok takoni ilmu agama apa tuntas. Tapi lek pedhok tangga dulur kanca angkuh, gak tau gelem nyopo, apik apa elek? Nah, hari ini Pak, akhlak itu disalahartikan. Hari ini banyak orang mengatakan akhlak itu diarani perbudakan. Lek wong goblok to. Sampeyan delok sakniki. Hari ini ada TV jenenge Trans 7 mengatakan bahwa ini perbudakan. Dia ndak paham bahwa ini adalah tata krama iki lho. Wong lek ora tau mondok ya ngono kuwi. Loh, lek ning pondok iki dulang tata krama, Pak. Sampeyan nek sakniki mirsani teng pondok namine An-Nur 2 Mbulu Lawang. Niku lek enek kiyaine liwat, santri ewon iki mek ngeten, Pak. Gak wani obah. Ini lho jenenge adab ngene iki lho. Lho lek saiki enek santri ning pondok terus lek mlaku rada mbrangkang, kuwi ora perbudakan blok, kuwi jenenge tata krama. Trans 7 ki jan yo marane Trans 7 ki yo ora patek enek sing mondok. Lah, kula niki mondok teng Jampes, Bu. Kula duwe kiai namanya Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik.
Mbah Yai Malik niku lek masuk lokasi pesantren, Pak, santri sitoke gak sing wani metu ke pondok, Pak. Mlebu kabeh, ndak berani memandang wajah kiai, Pak. Kuwi tata krama, kuwi duduk perbudakan, blok Trans 7 blok. Lho pancen nek jenenge guru ngowahi santri, jeruk ngono kuwi santrine karo merunduk itu memang ajarannya pesantren itu mengutamakan tata krama, Pak. Loh tenang. Saya itu paling takut dengan kiai saya. Hari ini saya dipanggil kiai saya, hari ini saya berangkat, Pak. Kula niki nate meh dilaporne polisi. Saya itu malam Ahad harus ngaji di satu tempat, Pak. Wis katakanlah wis kontrak hitam di atas putih pengen ngundang kula. Malam Ahad. 2 hari sebelum saya ngaji, saya dipanggil kiai saya, ditelepon, Lukman, nggih Yai, kowe malam Minggu ngaji nang Malang. Satu sisi saya dipanggil kiai untuk ngaji ke Malang, tapi satu sisi saya sudah diundang uang dan itu sudah 3 bulan nek ngundang, Pak. Saya batalkan marah-marah, Pak. Saya mau dilaporkan polisi, silakan. Saya tetap membela guru saya, Pak. Krono aku iso ngaji ngene iki duduk krono wong-wong krono guruku. Jadi saya mau dilaporkan polisi, silahkan. Aku mending kok laporin polisi timbang aku ngilmuku ndak manfaat. Mergo aku diutus guru ndak wani. Ini tata krama santri kepada guru, Pak. Duduk perbudakan. Ngono lho. Mondok iki gratis, Pak. Orang yang mondok mbayari. Anak kula ki tiap bulan niku bayar 500.000. Niku mangane, kuwi sing mangan duduk kiyaine anakku. Terus enek biaya listrik kuwi listrike kangge anakku, enek biaya banyu kuwi ya kangge anakku. Mondok ki gratis. Lho kok enek kiai tumpakane Toyota Alphard tak dudui. Lek pondok Lirboyo, santrine itu mungkin jutaan. Lek jenenge santri ki wis sugih, pengen Pak memberikan sesuatu kepada guru. Lho nggih, enten kiai teng Blitar tumpakane Toyota Alphard. Yai mobile Alphard. Ya Allah Kang Lukman iki nek alumni kok Surabaya, aku kon gawe. Aku kon gawe Kang Lukman sak sirku. Akhirnya begitu kiai niki sedo dikembalikan, Pak. Lah Trans 7 mikire kuwi lho kiai tumpakane Alphard, duwite santri diketuku Alphard, oh pekok iki aku. Kuwi ditukokne santrine, disilik santrine alumnine. Ngono lho mondok ki ora bayar yo. Lek enek bayar kuwi kangge santrine kuwi. Ngono lho yo, bayar listrik kuwi kangge anakmu dhewe. Enek bayar banyu kangge anakmu dhewe. Ngono lho. Kok iso saiki Masya Allah. Kuwi iyaine kuwi mobilnya apik ditukokne alumni. Orang juga duwite santri. Oh kuyane tumpakane Mercy. Lah wis pondok lama ki santrine jutaan lho. Lha kula ki duwe apa dijaluk kiai tak wehne kok. Duh, Hus. Tenang. Jadi memang kiai santri ki memang didoktrin tata krama tingkat tinggi, Pak. Ngoten lho. Mulane niki wae nggih, Mas niki lek MC ki lho. Ngelongne miki karo ngene ning aku iki. Iki ora perbudakan, iki jenenge tata krama, Mas. Kowe lek disuting Trans 7, lho perbudakan kok lak neh. Kuwi nek perbudakan neh kuwi, lek Trans 7 kok muni ngono kuwi kok. Nah, ngene iki lek ngelongne awakmu ngono, Mas. Mergo iki kiai. Nah, lho. Iki syutingan iki lho. Iki tata kramane santri karo duduk perbudakan. Repot karo wong sing gak ngerti tata krama iki. Nggih napa nggih? Mula sering tak atur nih sampean ki lek wis ning ngangge basa ki basa Jawa ae. Karena basa sing duwe tata krama niku basa Indonesia iki gak duwe tata krama, Pak, tapi penting lho. Loh iya to wong Sabang sampai Merauke iki bersatu krana bahasa satu bahasa Indo. Tapi bahasa Indonesia gak ditata krama. Bahasa Indonesia ini mangan iki mek sitok makan. Sopo kok mangan yo makan.
Bapakmu ning ndi, Nduk? Makan. Ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Dadi bapake karo kirike iki padha. Lho, lek wong Jawa dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Bapakmu ning ndi? Bapak tasih dahar, ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu karo wong Sumber gak oleh dahar. Anak iki tata kramane ning ngisore wong tuane, adikmu ning ndi? Adik tasih maem, ki lho wong Sumber. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Kita itu sejak kecil ditata tata krama. Mula aja kok jak omong bahasa Indonesia, pokok anak iki di sekolah nih iso bahasa Indonesia. Tapi lek gak jak omong-omongan basa Jawa anakmu ilang tata kramane. Nah hari ini tata krama iki dimaknani perbudakan, Pak. Masya Allah. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur, sampai kok turu ya tidur, bapakmu tidur, adikmu tidur, anjingmu wong Sumber, sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu ning ndi sare, ibumu sare, adikmu gak oleh karo wong Sumber sare. Duwe tata krama, adik tasik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah nika batang nika. Ora tau salat subuh kok sare ya batang kuwi. Yo Jawa nggih. Sakniki iki ya wis do gaya kok. Karo anake wis ora tek gelem nggih basa Jawa. Dik, sini, sini. Sini, sini dipanggil mama kok sini. Ada apa, Ma? Minum susu dulu, biyo. Raini tajin kok susu loh katanya. Jawa. Jawa. Ki sing rada gaya ki kan blok iki to. Lek kene iki apa patek mikir to lek kene iki. Iki lho. Anak ki lek kok jak omong basa Jawa, engko hubungane karo mbahe raket. Anak ki lek dijak omong basa Indonesia hubungane karo mbahe renggang, mergo mbahe ra godak basa Indonesia. Ning Selopuro kejadian, Dek kok ora tau ngendikan kalih putune to. Halah, aku ra godak basa Indonesia. Lho lak tenan. Lah tenan putune iki playon delikan. Mbahe wedok nyemantani nggih basa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek tuh bahasa Indonesia mendelik ini? Jangan mendelik di situ. Kamu nanti terkena beling loh. Apa enek terkena ini? Mbah lanang melu, kamu itu memang nakal. Sini, duduk sini, jangan kemana-mana. Kakung tak mengarit dulu. Apa enek mengarit ini? Loh. Jadi awake dhewe iki sejak kecil didoktrin tata krama. Hari ini tata krama iki arep diilangne. Lah yang mampu membangun karakter tata krama ku yo pesantren. Pesantren yo. Yo. Jawa nggih. Gaya. Ngono ki lek anake Pak Camat no rumah aku yo pantes bahasa Indonesia. Lah aku winginane petuk ning Blitar ning toko Casanova. Halah enek wong wedok iki ketoke desa, nggawa anake cilik. Halah wong tak lirik lerok iki dondomane metu kok. Ya tenan, sikile iki tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah kok. Lah ngono iki nggawa anak cilik, lah anake nrinti pae, ibuke nesu. Lho kok nyemantani nggih bahasa Indonesia. Dek, tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Awas, tak selentik kamu nanti. Biyoh aku ngono. Aku terus metu ki mesti tumpakane sing lanang mesti Kijang Innova ya. Lah kok lediluk sing lanang teko lah kok tumpakane Suzuki celeng. Juh kere aku. Dah tenan. Kula pesen TPQ Madrasah Dininya. Niku sudah lah lek mulang yang di basa Jawa ae. Anak-anak kita iki gak usah diajari bahasa Indonesia. Pokok sekolah mesti iso. Gek ning Sumber iki ora enek bocah sekolah. Ngono lho.
Ya lek kecuali ning Kalimantan, ibuke bahasane duduk apa ki sukunya berbeda, monggo lah. Wong padha sumbere nggo wayang. Iki anak sing batin ih kenek kowe kenek. Lah niki ta tiyange nggo wayang. Enek ora sing ngono kuwi. Wonge ya teko. Mosok panggas sing oleh terong mau rek. Lho nggih. Mula tradisi-tradisi Jawa barang iki aja dilangi. Kaya ngampirne neton, barang ngono ki sae lho yo. Kene nek apa ora ngampirne neton? Terusno, ora usah gaya ulang tahun barang kuwi lho. Ulang tahun niku anak ki lek diulang tahun niku ketenger-tetengere wong tuwek cetil karo anak. Lho kok anake kok dislameti setahun pisan, cetil apa ora? Nek wong sumber biyen setahun ping 10 jenenge ngampirne. Ada ulang tahun ya enek tiup lilin barang gila. Ayo sapa sing iso jawab pertanyaan aku, tak tukokne vario. Wes rungokno tenan. Sing iso ngacung. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Sawi Ram randang jawab. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ora enek. Apa mbiyen sesepuh-sesepuh sumberi tau dawuh, "He anak putuku, kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya le." Enek apa ora? Anak ki lek dulang tahun iki karo tiup lilin rungokno, malah ndang mati kaya matine lilin. Sing bener ki liline disumet terus enek harapan, muga-muga atine anak ku iso padhang kaya padange. Lah wis padhang kok malah ditiup puh puh. Bar tekloki pok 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 lho pekok kok pindho aku ngono. Hei. Hampir neton. Hei. Gua ya ulang tahun. Yo. Iki ya nek tersinggung nek. Kula niki utek kula ya ora teko Pak Lurah mikir. Lah arep kok tiup lho nyapa kok sumet. Ngene utek ora teko mikir. Lho cek tas disumet iki lho kok ditiup to. Lah ora mek ngentek-ngenteki korek ngono kuwi. Lah lek arep kok tiup nyapa kok sumet jajal mikir. Wes ora sapa muli goblok cocok ya kuwi. Lah wong cek tas disumet iki lho kok mara ditiup iki lho. Lah lek arep kok tiup nyapa kok lho ora nyandak pisan. Kaya ngene iki lho sing gaene disiarne Trans 7, acara pekok kok disiarne lha. Tuh. Ngampene neton nggih. Ulang tahun oleh-oleh tapi gak usah tiup lilin. Kula nate ngaos teng hasil Basul Masail iki diwaca teng Srengat. Hukum tiup lilin tuh Mbah Yai Sidik niku minimal makruh. Endek sing haram barang. Ora usah wis lek sir ulang tahun ngundang tanggane wong 40 digekne berkat, diwacane alam nasroh ina anzalna, dongani selesai wis. Kadang bar tiup lilin nyanyi iki dirungokne ya ora penak happy birthday to yul. Happy birthday to yul. Lah kok putune dituyul-tuyul. Yo. Soale saiki tata krama dianggap perbudakan iki lho sing ndak cocok iki. Kan mondok sing ngene-ngono iki lho. Lho sampai Sayyidina Ali dawuh Pak, anak abduman allamani harfan wahidan. Aku ki dadi pembantune wong sing mulang aku sak huruf. Dadi wong wis terikat hubungan santri dengan kiai. Aja meneh pirang-pirang kitab. Sak huruf ki wis dadi pembantune. Apa sing arep diperintah tak lakoni. Neng pesantren diajarkan tidak hanya hormat kepada guru, minta dimil ustad tak dimul aulad. Salah satu bentuk penghormatan kepada guru itu hormat kepada anak guru, Pak. Gini pesantren. Wong pesantren ini cara enek pembangunan terus bocahnya dijak roan, ngecor, seneng. Krana nyapa, wong urip iki kudu duwe tinggalan. Yo.
Wong ki lek duwe tinggalan kaya ora iso mati. Ning kene rong enek musala, sampean bangun musala. Kok sampean sedo, kok musala jek urip, sampean kaya wong urip. Mergo bendina sampean enek wong salat ning musala kuwi, sampean oleh ganjarane salat padahal sampean wis mati. Iki sing wakaf tanah musala iki, pendak malam Rebo dige ngaji Mbah Yai Sidik. Niku pendak malam Rebo wong 70 oleh ganjaran. Sing wakaf tanah iki oleh ganjaran ngaji, gak usah ngaji. Dadi wong lek ditinggalan, kuwi koyo gak mati-mati. Lah santri ki lek nek pondok dibangun, senajan mek ngewangi ngecor, dia pengen punya tinggalan. Soalnya aku mati, kok pesantren Lirboyo ki cik bangunane cik dige ngaji, sing melu ngecor ki sok sampai mati oleh ganjarane, Pak. Ini loh ajaran agama ngene iki. Jadi anak sampean ki ya umpama saiki enek pembangunan musala niki. Terus karo wong-wong ayo rokan ngecor musala. Terus wong-wong melu ngecor. Kok sampean sok mati, kok musala ki jek urip, sampean kaya wong urip, Pak. Jadi sing ngecor pondok Lirboyo kok dhek sok mati, kok Lirboyo jek berdiri kokoh megah. Wis senajan mek melu ngecor, numpah ning sak timba, Pak. Niku oleh ganjarane. Pendak Lirboyo nek pengajian oleh. Lah ini doktrin agama iki koyo ngoten niku. Mulai dijak membangun lembaga pendidikan, cah pondok iki seneng, mergo nyapa? Iki dadi tinggal aku. Soalnya aku mati, aku mbiyen tau kelingan melu ngecor. Oh, kok pondok Lirboyo terus berdiri megah, aku panggah oleh ganjarane. Iki lho ajaran agama. Dadi lek nek santri ngecor, kuwi pengen duwe tinggalan, Pak. Ora perbudakan. Genah apa ora iki? Indonesia kira nek cah pondok Nusantara Merdeka kira-kira, Pak. Lah 10 November iki sapa lek sing gerakne lek aku pondok? Loh nggih, Pak. Sampeyan jangan terprovokasi karo berita-berita seperti itu. Ning pondok ki ngene, ning pondok ki ngene, Pak. Wong kula sering kali matur, anak ki lek pengen dadi apik kudu mondok. Tidak ada lembaga pendidikan yang mampu mengkader anak-anak solih-solihah sing hebate ngalahne pesantren. Lho tenan, Bu. Kula iki duwe anak, Masya Allah begitu mondok ya Allah. Anak kula iki mondok, Pak. Mulih niku lara. Kula kesusu jemput urung pamit kiai ini nangis anak kula. Bah jenengan tindak pondok malih. Anak kula iki SMP, jenengan tindak pondok nyapa? Kula jenengan pamit Mbah Yai. Lek kula mboten saged mlebu sekolah, mboten teng pondok mergo kula lara. Padahal anak kula iki lara langsung tak jemput, Pak. Tak pamit nih pengurus. Langsung tak masuk nih rumah sakit. Ngoten niku anak kula ning rumah sakit bendina nangis karepe kula ki kendang sowan teng kiyaine. Ya Allah. Ki lho adabe cah pondok iki. Sampeyan ki duwe anak kok seleh pondok didongakne kiai. Nek sekolah-sekolah kae gurune nak ndongakne. Sekolah SD, SMP, SMA iki ndak enek ning ndongakne. Lek kiai iki ndongak. Mula anak iki soleh dungane kiai iki lek mondok. Lek ra mondok ndak oyeh. Aku cara ra mondok ra dadi koyo ngene iki tenan, masyaallah. Kula niki selama ini hidup ki mek khidmah teng kiai, Pak. Kula niki Mbah Yai Sidik, kitab sitok koyo gak duwe. Kula ki biyen ning pondok kiai kula tindak niku kula bagian gawakne tas, Pak. Bertahun-tahun, Pak. Lah awakmu wis mulai koyo layangan pedhot tok. Tak sawang wis enek sing ngene wis. Wis dil nggih. Yang diajarkan di pondok itu tata kera, bukan perbudak. Kanjeng Nabi iki diutus untuk menyempurnakan akhlak. Mergo wong iki diarani apik ora ibadahe tapi akhlak. Duh tenan Pak, ibadah iso rusak lho lek akhlake elek. Kula sering kali cerita lek cah pesantren wis paham, Nduk. Sampeyan tahu krungu ceritane sahabate Kanjeng Nabi jenenge Alqamah. Lho, Alqamah iku ahli ibadah, Bu. Lho muridé Kanjeng Nabi kok. Muridé Kanjeng Nabi ajeng sedo ki dituntun kalimah tauhid mboten saged, Pak. Padahal muridé Kanjeng Nabi.
Karo garwane dituntun ya la ilaha illallah. Panggah mboten saged muni. Akhire garwane utusan teng Kanjeng Nabi. Saman sowan Jeng Nabi sing kon nuntun. Golek sing nuntun Jeng Nabi, gelem. Akhirnya tenan, Jeng Nabi murid jenengan kasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan. Niki badhe sedo dituntun kalimah tauhid mboten saged. Panjenengan katuran nuntun. Jeng Nabi dawuh, Bilal dalem Jeng Nabi, awakmu sing nuntun. Golek sing nuntun, sing tuntun bojone gak gelem menawa sing nuntun awakmu gelem. Sahabat Bilal mlayu teng daleme Alqamah. Sahabat Alqamah. Kang Alqamah la ilaha illallah. Panggah mboten saged. Akhirnya balik malih. Piye Bilal mboten saged Kanjeng Nabi. Dituntun gak gelem mboten purun ilate kados tekuk Kanjeng Nabi. Wis bali oneh takonono. Cik ndek ibu apa ora? Golek duwe ibu golek ana nang ndi omahe kon rene ibuke. Balik malih sahabat Bilal. Bu, Alqamah kagungan ibu, kagungan daleme mriko goleki kali sahabat Bilal panggih. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Jenengan timbali Jeng Nabi. Langsung ibu Alqamah mlajeng teng Kanjeng Nabi saking senenge timbali Jeng Nabi. Enten dawuh Kanjeng Nabi, Alqamah niku putrane jenengan nggih. Kula Nabi, kula Rasulullah. Jenengan kedah jujur, napa nalikane uripe Alqamah nate gelakne jenengan. Napa nalikane uripe Alqamah nate duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan. Ibunya langsung menangis, nggih Kanjeng Nabi. Nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye. Tegalan kidul musala nika ya wis kula kekne Alqamah. Sawah cengkal 300 ya pun kula sukane Alqamah. Sawah ngajenge kantor desa nika ya wis tak kekne Alqamah. Winginane nyuwun toko ya tak bangokne, dereng daku nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula celuk, kula kan benakne genteng, mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Ibu-ibu batin, mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Bu, jenengan ngapura. Alqamah kegandolan akhlak mboten sae kalih panjenengan nate gilakne jenengan dituntun kalimah tauhid mboten saged. Mboten Kanjeng Nabi, mboten. Anak kok karo wong tuwek akhlake ndak apik. Dirayu kali Kanjeng Nabi mboten purun, Pak. Akhirnya Jeng Nabi dawuh, "He sahabat, ayo padha nglumpukne kayu." Basa kayu nglumpuk ibuke takon. Damel napa Jeng Nabi? Tak ge ngebong anakmu. Aku enggak lilo lek muridku kekasihku, orang yang selalu bersamaku, sok ning akhirat dibong karo Allah. Mumpung durung dibong tak bongi dhisik nang donya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi. Lho lek ora oleh dibong ngapuranen. Dosane Alqamah ngapuranen. Ibuke langsung dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, kula ngapura dosane Kanjeng Nabi." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mai teng daleme Alqamah cek teko emperan. Alqamah juwarit la ilaha illallah. Akhirnya Alqamah sedo dalam keadaan husnal khatimah. Murite Kanjeng Nabi, ahli ibadah, meh kepleset Pak, tapi meh. Mergo nyapa? Duwe akhlak gak apik karo ibuke. Masya Allah, akhlak itu segala-galanya. Apa meneh ning wong tuwa, enek to ning dhuwur bumi iki wong sing istimewa ngalahne wong tuane. Mboten enten. Wong sak alam donya ki bihadzal zaman sing paling apik ki wong tuane dhewe-dhewe. Saking apike wong tuwek sampeyan dikai penghargaan karo Kanjeng Nabi. Ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Allah ki lagi ridho lek wong tuwa ridho, Allah melu gak ridho lek wong tuwa gak ridho. Wis tah sampean ki pinter kaya apa yu, gelarmu tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Sampeyan dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk, wong tuwa gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak digelar mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tuwa lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun musala, TPQ, madrasah diniyah, masjid, santunan yatim piatu, janda miskin. Ahli sedekah, tapi wong tuwa gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibuke entek 2.500, bapak ibuke lilo, Allah melu.
Lho, entek ta uripe cekel wong tuwek. Sama jadi pejabat, jadi lurah camat, jadi bupati, gubernur, wali kota. Lek perlu genteni Pak Prabowo jadi presiden. Lek wong tua gak lilo Allah melu mboten ngapunten. Mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo Allah melu. Sama nek salat mesti jamaah, dari salat istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Poso wajib istiqomah, poso sunah istiqomah. Pendak sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan ahli ibadah tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Rungokno, mending mijeti bapak ibu 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu. Mula tak peseni awakmu kabeh lek rabi aja golek ayune, tapi golek ana lilane wong tuwek. Nduk. Hei. Lek rabi aja golek gantenge, golek ridane wong. Awakmu duwe pacar jenenge Solikin umpamane. Kowe karo Solikin kadung janji sehidup semati, tapi bapakmu gak lilo. Aja melangkah, Nduk. Aja kok terus nih. Mergo lek wong tuamu gak lilo, Allah melu mboten. Kok bapakmu lilo karo Solekan, rabi karo Solekan, Nduk. Aku moh bapak karo ibu lek kowe nikah karo Solikin, moh bapak karo ibu lilo lek awakmu rabi karo Solekan. Milih Solekan, Nduk. Lah nu lho Pak Lukman, Solekan mboten ganteng lho Pak Lukman. He, Nduk, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Akhir lampune kok pateni, Solikin karo Solekan po. Saiki wis di wong tuwek iki malah dianggep cagak. Saiki ki rabi. Dek ibuke karo bapake kok ya ngono iki lho. Alah Pak Lukman, zamane wis kaya ngeten, zaman sakniki iki zaman kebon usu gudel. Kok enek le kebon usu gudel? Enek kebon usu gudel tak mau kuwi kebo goblok. Wis sampeyan ya kudu tegas, aja Nduk, Solekan kuwi sregep ngibadah. Tenan Solekan iki kenceng ibadahe ya alumni pesantren. Nek Solikin kuwi jenengane leken. Iki sing jenenge Solikin batin cangkemmu ngono. Lho wong tuwek iki hebat kok pancen. Lho tenan. Bu, urip sampean iki lek jenengan hitung lek mek entek ge ngurusi anak to. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to anak njaluk gak kok wehne, motor kok tukokne, mobil kok tukokne, omah kok gawekne. Apa to? Lek perlu nyawa ki lek urusan anak kok wehne. Tangga kula ki anake wedok mati, Pak. Bapake seminggu nangis. Entuk 2 dina kula nglayat. Lho kok muni ngene Pak Lukman, anak wedok kula ninggal Pak Lukman. Estu Pak Lukman. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Wong tuwek kaya ngono ki lho Pak, lek urusan anak nyawa ki lho diweh. Sampeyan duwe anak lara kok gak mari-mari. Sampeyan wani kok ndonga nang Allah, ya Rob. Lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Ampun anak kula sing lara ben kula. Sampeyan wani yo. Apa to lek urusan anak gak kok wehne. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti aku. Samarilang. Tenang. Kula sampean sing jek wong tuwek, tirun Kanjeng Nabi, berbaktilah kepada kedua orang. Loh Kanjeng Nabi ki wis gak ndek wong tuwa, Pak. Tapi pamane lho dadekne wong tuwa jenenge Abu Thalib nih. Di saat Rasulullah dilamar karo Sayyidah Khadijah, apa jawaban Rasulullah? Sik, aku tak matur pamanku. Lek pamanku pareng aku ya mlaku, lek pamanku ndak pareng aku ndak mlaku.
Teng riwayat diceritakne jane Kanjeng Nabi ya wis demen karo Sayyidah Khadijah, tapi duwe paman iki lho kanggo, Pak. Lho tenan iki sing jende wong tuwek bekti karo wong tuwek. Carane bekti karo wong tuwek siji aja gampang gelakne. Mergo lek wong tuwek gelo Allah melu. Omong sak omong dihati-hati. Yu lek sampean dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Sampean akan menjadi orang yang masuk surga sampean. Mergo nyapa lek sampean sabar wong tuamu gak tau gelo. Wong tuamu seneng terus sampean nek ngomong sak ngomong hati-hati. Mergo sampean sabar. Tapi lek sampean kaku tak peseni aja kumpul wong tuwek. Dosa tok. Mergo wong tuwek kok getak. Iya. Golek kontrakane 3 kilo. Golek kangen moro, lek kangen moro kuwi malah rukun. Enek to anak tukang getaki wong tuwek. Wong iya teko to? Nggih kacamata apa ora jajal? Aku winginane muni ngene iki ning Tulungagung kok sing kacamata cuwepoti kabeh. Duh tenang. Mergo wong tuwek iki, kumpul wong tuwek iki kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Nggih napa nggih? Lha duwe anak ki lho ning Selopuro, padahal lek mara ning Sumber ki lho sak wulan pisan, mek nggawa cilok nibih lek mamerne. Anakku sing Selopuro kan pendak rene mesti nggawa cilok. Ora eneng sak kabupaten ngalahne anakku sing mek nggawa cilok lho kabeh diceritani. Lah sing kumpul mbendel kok ne bakso rawon soto blas ora tau diceritakne. Ya ngono ki kumpul wong tuwek pancen kudu pancen wong tuwek senengane nyeritakne anake sing adoh. Wonge enek to ya an. Wonge ning isor cagak to. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek iki kudu mergo wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh, gak patek nyeritakne anake sing nyanding. Mula sing sabar. Nomor 2 sing loman. Carane bekti wong tuwek iki sing loman. Sampeyan lek karo wong tuwek aja hitung-hitung, lek sampeyan hitung-hitung Allah genten hitung. Sampeyan lek los karo wong tuwek Allah genten los. Sampeyan sing rawuh mriki lek pengen sugih lomano karo wong tuane dhewe-dhewe. Wis iki sesuk yo sampeyan mara ngene ibuke diparani langsung domong ibu. Nyapa tun. Mulai sesuk Bu ya. Listrik sing bayari anakmu ki lho Bu. Mulai sesuk rasa mikir listrik, aku terus sing bayari. Bu, nyapa tun? Mulai benjing sampean melu warisan. Melu 5 Bu, kok sing bayari kula. Golek betok sampean pek. Bu, nyapa tun? Sampean ki jane karo bapak ki berase sak wulan telas pinten to. Helah paling mek 20 kilo. Mulai benjing rasa mikir berase kula sing nukokne. Pau Bu alah paling 500 ton napa ture kula. Ramadan diparani Bu, rasa mikir buka sahur tak keri. Wih, meja sakmono mbane, ora usah dipikir jajane bodo apa jari aku. Bu, klambi telung setel sampean. Pak, telung setel nggih bodo. Iki 10 juta nggih persiapan bodo. Per. Aku erung tahu kok. Ngono kuwi? Urung tahu. Aja hitung-hitung. Lek sampean hitung-hitung Allah genten hitung. Kula niki wis gak ndek wong tuwa, duwe mek mara tuwa sitok ndil tak man-man. Omahe gandeng kalih kula. Lah kula biasa lek mulih pengajian iki kan mulih digawani berkat ayo. Iki piye iki? Ora awakmu kok guyu ning kene kiai ngaji ra tau digawani berkat to? Gak tau digawani? Lah ilah kok cowedel men wong Sumber iki. Kula niki biasa lek mulih ngaji kan ya ora ning Sumber ning kono ning daerah Selopuro kono. Ngono kuwi lek mulih ngaji kan digawani berkat. Ngono ki jam pira mulih, Pak? Bojo kula tak omongi, Dik, Pak ewe ana. Bapak mpun sari, wis to bene sandingno. Engko lek tangi ben didahar. Mek gara-gara mulih ngaji untuk berkat didum karo maratuwa barokahe, Pak. Undangan ngaji ra pedhot. Sampeyan arep ngundang aku mulutan tahun ngarep tek. Full, lho nyapa karo maratuwane beneh kok. Mula wong-wong saiki apa? Aku mulih ngaji ki rong tau mulih digawani berkat sitok ki rong tau. Heeh, mesti loro, heeh. Mesti loro.
Pak Lukman gawane berkat loro, engko sing sitok ben dikekne marang tuane. Ngono. Lho tapi ning kene ra usum ya apesku ki engko. Tenan yo tenan. Iki panitia aja salah paham, diangkat aku njaluk berkat, sumpah ora. Aku ora kok tukokne tuku martabak. Lah piye marata wis ngerti lek mobile metu kok ora yen batin, bih mantuku ngaji engko mulih oleh berkat. Lah ya ngono ta. Lah engko aku mulih ra nggo apa-apa kan ya ora penak. Aku mau ya wis sangu kok. Ya jagane lek panitia ra gawani apa-apa iki. Olah tenan. Oh, sing apik karo wong tuane kalih wong tuane nggih. Jaga akhlak dengan kedua orang. Dolek ngono ning donya ki tenan, wong ki lek akhlake elek, ibadahe katut elek. Ada seorang perempuan ahli ibadah di zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah, Pak. Wah, tenan. Sahabat iki sampai gumun. Garwane Jeng Nabi gumun. Mereka punya husnuzon, hiya min ahlil jannah. Itu adalah sosok yang akan masuk surga. Akhirnya diceritakne Jeng Nabi. Jeng Nabi, jenengan pirsa wong wedok ahli ibadah kae, heeh. Kok dawuh sahabat, dawuh garwane jenengan layak untuk masuk surga. Jeng Nabi lah kok dawuh lah. Bal hiya finnar, kayak wong wedok sing ahli ibadah kae. Sok dincepne ning neraka. Loh, ahli ibadah Jeng Nabi, kowe gak roh. Wong kae ahli ibadah ning sayang karo omah sandinge gak akor. Wis, mek gara-gara satru jamaah muntek. Aja satru. Aja satru ki ngentekne ganjaran. Wong satru ki akhlake apik apa elek? Sampeyan sregepo jamaah, sregepo deres Quran, umroh bolak-balik, lek karo omah sandingmu gak akor, percuma ibadahe. Aja satru. Lah awakmu diomongi mek domblong ae. Aja. Lho wong satru ki akhlake lek akhlake elek ibadahe katut Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge satru karo wong liya, wong niku genten disatru Allah. Lho tenan yu. Ngibadah iki penting, tapi tolong ikat dengan akhlak. Karena ibadah iki hubungane karo Allah, lek akhlak iki hubungane manusa karo apik karo Allah gak apik karo tangga, percum tak bergun. Enek kene wong satru. Wonge gak nyang. Gak enek. Sae-sae. Heeh. Sing jukuk terongmu gak? Sing jukuk cebur. Pondil nggih, jaga akhlak nggih. Akhlak, mula adik-adikku ning pondok terus nggih. Sampeyan iki ning pondok ngono-ngono kaki diajari akhlak, ora perbudakan, Nduk ya. Wis diterusne lek mondok, ngono lho. Yo putrane di pondokne. Saiki ning netizen iki wis muni roh kejadian ning pondok Al-Khazini wis ngene iki awakmu ya jek percaya karo pondok. Ngono yo enek wis nulis ngono iki. Masyaallah. Ngene iki anakmu ya kok pondokne somben. Masyaallah. Indonesia kira enek wong pondokan duka kok, Pak. Sampeyan iso ngimami tahlil iki ya mergo mondok. Iso mulang TP iki ya mergo. Iso salat ya mergo kiai, Pak. Masyaallah. Mula sampeyan nek dawuh, "Wah, lamuno aku ra laulal murabbi" napa ngoten niku. Ma'araftu rabbi napa ngoten niku. Aku cara ora duwe guru aku ora kenal pangeran kok. Lho. Cara ora ning kiai aku ora kenal karo pangeran. Ning alam donya ki sing apik loro, Pak. Wong tuane dhewe-dhewe. Nomor loro kiai. Kiai ki kangge sampai donya sampai akhirat, Pak. Wah, lek tak critakne dawa. Soale nek pengajian LI tak terangne. Betapa pentingnya melu NU. Betapa pentingnya kita menghormat kiai. Dawa ceritane. Apik. Apik iya, tapi lek tak terangne lak malah ra critakne mulutan. Apik kuwi tenan. Apik. Sok ben undang neh, apik. Kanjeng Nabi diutus untuk menemukan akhlak karena akhlak itu sesuatu yang paling agung.
Mula Kanjeng Nabi dilem ora mergo kualitas ibadahe. Kanjeng Nabi ki lek ngomong ibadah, sikile sampai abu-abu. Kanjeng Nabi ki dilem ora krana nasape. Nasape apik Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi dilem ya ora mergo gantengi. Quran nek dawuh wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene siliramu Muhammad, akhlakmu lho akhlak. Ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh akhlak yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula zaman biyen diarani zaman biyen iki lek wong wedok men yo jahiliyah diturukne kandang unta. Wong jahiliyah iki di pemahaman wong wedok iki lek men kotor menjijikkan membawa penyakit. Men seminggu ya seminggu turu karo untane. Nggih, engko rong dina pisan dibengoki karo lanang. Piye mak wis urung? Apa rupane mak abang? Untuk petang dina piye mak urung ya? Cek apa? Celeret-celeret coklat. Untuk 7 dina piye mak wis bening lho ya mulya. Dadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, kuwi jaman jahiliyah. Saiki nek ning sumber mau wedok men turune kandang sapi. Ora mangan eloni. Ujan wae mah. Kere. Ya ngono melu bengok ning cedheke sing rekam kuwi lho. Oleh diunggah ning YouTube awakmu krungu ngono lho. Biyen sampean ngaji teng musala diceritani, lek enek wong wedok meteng kok terus babaran, kok anake wedok mesti Dadi wong wedok jahiliyah gak patek ngapunten, gak patek diregani. Wong jahiliyah kok nglairne anak wedok pateni. Wong jahiliyah di pemahaman, alek anakku wedok engko uripku melarat. Anak wedok iki gak iso perang, gak iso numpak jaran. Wedok iki gak duwe gagah, gak duwe maco. Isin wong jahiliyah. Kok lahir anake wedok. Lahir kok anake wedok. Golek bojomu takon, "Bu, sing ngajimu sapa Pak Lukman apa judule?" Lah apa Bu kok? Ditenan. Jadi zaman jahiliyah ki cah wedok wis, aduh masyaallah. Wong Sayyidina Umar niku dereng masuk Islam. Sing wedok babaran, lah anake wedok garwane Sayyidina Umar paham. Engko lek konangan Sayyidina Umar, anakku mesti dipateni. Naluri keibuane muncul, akhirnya anak wedok iki dipacai lanang, Pak. Ben gak dipateni karo Sayyidina Umar. Iki jahiliyah karo Sayyidina Umar. Akhirnya dipacai lanang iki setahun ra konangan, 2 tahun ra konangan, sampai umur 6 tahun iki Sayyidina Umar gak ngerti lek anake iku jane wedok. Mbok umur 6 tahun dipelajari numpak jaran. Mergo pemuda jahiliyah itu diarani hebat tangguh. Kuwi lek ukurane sak pira dhek lek pinter numpak jaran. Mergo wong jahiliyah iki senengane perang. Akhirnya anaknya dipelajari numpak jaran. Mari dipelajari numpak jaran, dilalai lah kok sambat kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene. Akhirnya suale dipelorot nih. Pikirannya Sayyidina Umar nalikane melorotnya sual. Iki isine mesti batangan. Boso dipelorot lah kok isine mangkokan. Marah Sayyidina Umar. Oh alah kowe iki wedok. Langsung damel joglangan anake takon, "Damel napa ya ge dolanan sampean?" Mari ge joglangan anake diceluk, "Rene nduk dolanan kene." Teko pinggir joglangan dijongkrokne, dipendhem urip-uripan kali Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar wis nderek jeung Nabi masuk Islam, sering kali lek pinarak teng kursi ngeten iki nangis, Pak. Ditakoni kali sahabat, "Ya Amirul Mukminin, limadza tabki?" Enten apa kok mular Sayyidina Umar? Sayyidina Umar jawab, "Aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan." Iki lho wong wedok jahiliyah. Apa meneh wayahe rabi, Pak? Ngapunten Pak Lurah. Kula kagungan kitab namine Sirah Nabawiyah. Wong jahiliyah ki rabi maceme 4. Sing paling elek dhewe sing nomor 4. Lek enek wong di anak perawan gedhe wayahe rabi, niku teng pinggir ratane dikek umbul-umbul. Nuduhne lek omah iki duwe anak perawan gedhe wayahe rabi. Kok dikek umbul-umbul? Menerima pendaftaran calon suami. Sopo yang oleh daftar, Pak? Yo kaya enek panitiane, nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Lurah Sumber.
Nomor urut 3 Mbah Kiai Sidik. Sing daftar akeh. Nomor urut 4 Kami Tuwa. Nomor urut 5 Pak Mudin. Akhirnya sing daftar akeh diumumne, ente sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Akhirnya sing daftar wong 30. Sapa sing dipek bojo? Ya Allah, diceritakne gak pantes tapi fakta sejarah. Lah kok wong 30 iki kon ngrasakne cah wedok niki wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Lurah ki njawili pun suwi-suwi sing antri dawa. Iya. Akhire wong 30 zina, mari zina sapa sing dipek bojo urung enek keputusan. Ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Begitu meteng sapa sing dipek bojo urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing dipek bojo lagi panitia duwe keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman iki? Wong urung diteliti kok muni Pak Lukman iki. Akhirnya diteliti, yo bayine kok ketok ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Awake bayine ketok gagah, Pak Lukman ra gagah, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Pak Lurah. Pak Lurah langsung yes, tarik di semangka. Pak Mudin langsung muni asem ngene. Milo zaman jahiliyah. Basa Kanjeng Nabi diutus untuk menata akhlak moral budi pekerti. Akhirnya wong wedok karo Kanjeng Nabi diwalik grembyang. Bu, yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Pak, kita tidak boleh pakai emas. Rasulullah memuliakan perempuan. Perempuan silakan pakai perhiasan dari emas. Agar panjenengan kelihatan anggun, mulia, terhormat. Wong rabi niku sing untuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin, wong wedok dikei mas kawin. Bu, sampai nenek regani, tapi lek regani aja larang-larang, mosok sampai 3 miliar barang. Wong wedok sing paling apik, wong wedok sing mahari titik, mosok sampai 3 miliar. Kuwi jane ceke genah apa ora iki? Saiki ruwami. Ya ngono ki wong wedok iki, ngapunten. Mula wong rumah tangga iki akeh sing rapuh iki mergo nyapa? Permasalahan ekonomi. Lho nggih. Wong rumah tangga akeh sing bubrah iki. Datane pemerintah, penyebabnya faktor ekonomi. Nah, mula teng pengadilan agama niku lek enek wong 10 pegatan, niku datane sing 7 sing wedok njaluk pegat gini sing lanang. Sing 3 sing lanang sir megat sing wedok. Dadi teng Indonesia iki rata-rata sing tukang njaluk pegati wong wedok. Lah nyapa? Pancen wong wedok iki gak siap lek kecoba ekonomi. Lho lho. Wong rumah tangga iki kok melarat, Pak. Awake dhewe kuat, make cah-cah sing ora kuat. Mergo wong wedok iki dhewe watak isinan. Wong wedok iki lek melarat wong wedok iki gak siap melarat, siape sugih. Omah lek elek isin, motor lek elek isin, gulu gak dikalungi isin, tangan gak digelangi. Wong wedok isinan mula wong rewang iki bolak-balik ganti klambi lak wong wedok. Rewang seminggu ganti ping 7 pancen isinan no. Wong lanang rewang seminggu blas ora ganti kaos, panggah nggih kaos akar dewa. Mula lek kecoba ekonomi wong wedok iki gak kuat, ngene lho. Mula pantes lek nek wong wedok dikai mahar 3 miliar iki nek ning lanang tuwek yo lemah. Nek 3 miliar nak. Padahal yang wedok nyek umur 4 likur ya nyek mening. Nek entuk tuwek nek 3 miliar ya. Pancen wong wedok iki gak siap melarat, siape su. Oke, mergo wong wedok isinan. Lha wong wedok iki undangan walimah nek dikai mangan nek sing gak entek lak akeh wong wedok. Isin. Yo nyapa ora kok teni gila nih ora tau badok kok.
Padahal ning omah mendine mek blendrang tewel ya pancen isinan wong wedok. Lho nggih. Wong sakmene iki lho teko ning pengajian. Apa enek wong lanang sitok yang nggawa tas. Delok iki sakmono kuwi nggawe tas kabeh. Ki tasmu lho kok ge apa? Paling nek enek turan jajan kok adai. Wong wedok lek metu ka omah nggawa tas nyapa ben diarani wong su. Ben diarani isine tase du. Padahal balsem. Lha gua tas kabeh. Lek wong lanang ra enek sitok iki nggawa tas, ka enek. Mergo nyapa? Ya ngono iki wong wedok isinan. Nggawa tas iki. Nek gawe apa wi? Ora wis seruh iki lho. Wis seruh iki lho. Iki jane lek tiba tenan ya klejingan iki. Tenan wong wedok isinan wae nggawa tas kabeh. Ben diarani wong Mula wong rumah tangga iki lak jarang wong wedok njaluk dhisik. Isin. Enek iya sing lanang arep budal ning sawah dibiateng, ayo tanyah ayo aku tak uat no ya. Gak enek isin. Dadi lek wong lanang ra isin. Sing wedok nyapu cuwaplek bokonge ayo te mak. Nyapu to ya. Bapake unyil celak ndak uat iki lho. Lek awake dhewe ki ra isin nek kono isin. Ora ning critane wong wedok njaluk ora ning isin, paling pol mek besang. Ora klamben duaplang. Lah sing lanang ra paham, sumuk tedik sumuk kakekmu kuwi besang ya sumuk. Lha iki mok kok mbletrek-mbletek kok ngene cek 3 miliar iku piye iku. Kere. Lha kok iso bahas cek 3 miliar barang iki kira-kira Lukman ya batin mending lek nek duwek timbakne kita oleh ayo ngono. Lho nggih. Yo mbok ge apa tasmu kuwi lho. Saking mulyane wong wedok sampai Kanjeng Nabi dawuh surga itu di bawah telapak kaki. Lho lek mulyane. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu, Pak. Saking mulyane wong wedok. Orang di bawah telapak kaki bapak. Mergo kakine bapak nyelepor pecah-pecah. Saking mulyane wong wedok ning Indonesia enek ibu kota, gak enek bapak. Enek ibu pertiwi, gak enek bapak. Lha tenan saking mulyane wong wedok sampai nek hari ibu gak enek hari. Ya tapi sepi. Enek hari ayah tapi sepi. Saking mulyane wong wedok ning Indonesia enek hari Kartini, gak enek hari Saking mulyane wong wedok sampe Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu sing sak senengi salat wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh ditakoni sahabat, sinten sing kedah kula bekteni Kanjeng Nabi? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. 3 kali disebut, Pak. Betapa mulianya perempuan. Rasulullah mengangkat panjenengan. Lajeng sinten? Lagi bapakmu. Loh, perempuan itu mulia. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi mengistimewakan panjenengan. Al-mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Sampeyan iki cagake rumah tangga, sampeyan rusa rumah tangga sampeyan. Sampeyan rapuh rumah tangga sampeyan. Mergo Kanjeng Nabi ibaratnya sampeyan kuwi cagak. Musala ki kuat pokok cagake. Nabi Nuh iki kurang hebat piye? Duwe anak jenenge Kanan nakal masalah. Lah nyapa? Mergo garwane Nabi Nuh itu bukan wanita sholihah, cagake rapuh, akhirnya ndak bisa melahirkan anak-anak yang sholihah. Fir'aun iki bajingan tengi. Saking suwene lek bajing sampai ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lho kok iso? Mergo garwane Fir'aun itu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah nggih. Mula rumah tangga ki lek pengen duwe anak sholihah cagake.
Cagak. Oleh bojomu takon, mau temane apa, Bu? Lha tenan. Anak ora usah dikongkon salat. Pokok ibuke salat, anake ya. Anak-anak sing ora salat ki mergo ibuke ya ora. Mergo anak ki gampang melu ibu, ora melu bapak. Jajal wong lanang sakmene iki enek sing mangku anake sitok. Sampeyan salat, anakmu lak melu salat. Sampeyan ngadeg rene. Kalau anakmu melu ngadeg salat, mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Golek gedane Pak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu kita wenyeh iki. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu ki lak melu. Sampeyan rukuk sujud salam melu. Aja enek ning sumber ibu yang tidak salat. Ibu yang tidak sholat akan melahirkan anak-anak yang tidak. Anaknya ora usah kon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anaknya ya nutup. Mergo sampean ki cagak. Anak-anak tidak nutup aurat, mergo roh mendino ibuke gak nutup aurat. Lho sakniki niki ruwet, anake ditenang TP ki kudungan, ibuke malah nak untungan. Ngoterni anak iki ya Allah rambutnya disemir, dirembonding. Ya Allah gawe celana SMS silite metu sithik. Enek sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Ya Allah. Anake diseleh ngarep numpak sekupi kudungan, ibuke malah ndak kudungan. Akhire kaose ketat, celanane ketat, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Lah kok katoke ketokane tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak ki lho apa? Yo. Sampeyan iki melu karnaval melu wa, tapi yang bertema pembangunan, yang bertema kebinekaan. Lho nggih, sampeyan iki arep nglakoni apa? Mikira dhisik, aku golek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu, mesakne anake, mergo sampeyan ki cagak. Lho kok malah ibuke iki melu karnaval joget ning dalan. Lho ngono disawang anak pantes apa ya? Akhirnya ning Selopuro ki ibu yang joget melu karnaval. Anake ngetutne mburi karo muni ibu apa kok? Ibu apa pak? Aja miyak. Lek nek karnaval joget aja miyak apa ya? Oyang, aja miyak. Disawang anak ora. Lek melu senam melu wah, tapi milio nggen tertutup. Ngapunten aja senam ning pinggir dalan disawang anak ora pantes. Ditutup aurate ya kudungan, klambine sing longgar. Trininge ya sing longgar, aja kaose ngapret, trininge ngapret. Akhire kodoke ketok mringis. Akhire anake pendak ibuke budal senam, "Bu, odokmu etok iki lho." Odokmu iki lho. Odokmu iki lho. Mergo sampean kuwi cah. Lho tenan, Pak. Pak Harto kurang hebat piye, Pak? Jadi presiden 32 tahun, sapa gak wedi karo Pak Harto? Pak Harto itu jenderal bintang 5, Pak. Ditinggal sedo Ibu Tin, rapuh Pak Harto, Pak. Nyapo, cagake gak enek, ambruk. Pak Harto leren dadi presiden ini ditinggal Ibu Tin kuwi lho, Pak. Wis to wong lanang ki hebat to kaya apa-apa enek, lek ditinggal kae nglimpruk. Aku ditinggal rewang rong dino ndas kok cepot kok. Lho pancen dawuh Kanjeng Nabi wong wedok ki cagak kok. Mula aja kereng-kereng karo bojo sampean ditinggal tenan kolek awakmu kok. Lho Pak Habibie kurang hebat piye, Pak? Presiden setelah Pak Harto. Ora neng wong pinter kaya Pak Habibie, Pak. Pak Habibie ki saking pintere, tau nggarap soal 10, bijine 11, Pak. Golek ana. Lho sapa muni apa iso ki. Wis tak terangne rungokno, Bro. Pak Habibie ki nggarap soal 10 bijine 11. Lho kok iso? Gurune ki gawe soal 10, enek soal sitok sing salah lek gawe. Saking pintere Pak Habibie dibenerne. Bu guru ini kalau angkanya ini tidak akan ketemu rumusnya. Maka angkanya harus dirubah. Manut gurune.
Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh oleh biji 10 krana benerne soal sing salah ditambahi sitok akhirnya oleh biji 11. Pak Habibie ki wong pinter Pak, sampean pirsani. Hidupnya begitu ditinggal Ibu Ainun Habibie. Tiap hari linglung, tiap hari ziarah nang makam Kalibata. Aku rindu Ainun, aku rindu Ainun. Ya Rob, cepat panggil saya. Saya pengen ketemu Ainun. Ki lho, wong lanang ki hebat kok kaya apa-apa ditinggal sing wedok. Nglimbruk. Lho Pak SBY kurang pinter piye? Ditinggal Ibu Ani, sampean delok. Demokrat meh dicaplok wong liya, Pak. Wah, pancen bener dawuh jeneng Nabi, sampean kuwi cagak. Wis to Pak, sampean ki nakal kaya apa? Aja nakal tapi pokok sing kene dik salihah, utuh. Wis to sampean bolak-balik selingkuh. To pokok cagake dik setia, utuh. Tapi lek wis sing selingkuh blok iki ambruk. Mergo sampean kuwi tenan. Sampean kuwi. Lho tenan. Mula sampean tingali rata-rata wong rumah tangga ki sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning sumber ki rondone karo dudane akeh endi? Oke rondone. Lah nyapa ini bentuk kasih sayang Allah. Wong rumah tangga lek tinggal mati sing lanang, cagake jek enek, rasa. Wong rumah tangga kok sing lanang mati dhisik sampean delok kiwa tengen omah lak resik. Jero omah resik, kamar resik, pawon resik, jeding resik. Umbah-umbahan tuntas, kora-koraan tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Cagake jek enek. Ya jelek sing mati dhisik sing wedok. Aduh, omah ora rupa omah. Kiwa tengen jembrung, jeding reget, pawon reget, kamar kok susuh manuk. Kora-korani seminggu ditumpuk tok, umbah-umbahan seminggu ditumpuk tok. Sing lanang ki lek ndeleh sempak ning meja makan. Wah, anak iki dolan umbele mer. Lah ibuke ra enek kok. Sekolahe klambine ra disetrika ya ora dilebokne. Dilale budal suwale gak diselerekne. Akhire kacuke metu. Lah nyapa mergo bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Mula sampean iki cagak, jadilah istri soli. Lha wingi nang diberitakne teng TV ban. Enek mbok rondo niku wedok. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Lah ya bener to yu. Teko Lampung diundang teng Metro TV. Nyapa kok mbok rondo diundang teng Metro TV? Subhanallah duwe anak 12. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngupeni anak rusa, mergo kula nembe ngaji teng Lingi, Pak. Sing ngundang mbok rondo anake cilik-cilik telu sing kakung sedo. Gak rabi neh bakul Brambang. Anake digedhekne, Pak. Sing pertama ki daftar Akabri Katut, sakniki pangkate Letnan Kolonel Dinesi teng Riau, Pak. Wingi pas tasakuran manten adike teko. Sing dadi manten anak nomor 2 dadi pegawai negeri. Dinesi ning DKI Jakarta, Pak. Duduk P3K pegawai negeri iki lho. Rondo lek ngopeni anak rusa mergo Bu. Jadilah wanita soli. Mergo Kanjeng Nabi memuliakan panjenengan. Mula jenengan sing sregep maca shalah. Mergo jenengan dimulyakne Kanjeng. Mula kula sowan mriki soweneng ya Allah sing rawuh sing kathah ibu-ibu baik. Berarti jenengan sadar bahwa dulu jenengan hina. Hari ini mulia niku barokahe Rasul. Mula lek nyelameti Jeng Nabi mulutan tak peseni sampean ngingkung. Aja panggah ndok. Mulyakne Jeng Nabi kok ndok. Jeng Nabi lho mulyakne jenengan. Ngene kadang ndok ya milih ndok bentes. Ngono cek dicampuri glepung. Jadi digoreng tipis-tipis. Kono le digoreng musala enten apa Bu mulutan. Mulih kok musala anake nangis. Nyapa le kok nangis? Ilatku kena iris endokmu iki lho Bu. Bu, ngingkung, tahun ngarep ngingkung mulyakne Kanjeng. Aja Kentucky ki mek glepunge sing kandel. Iwake tipis. Wong tuku Kentucky 3.000 kok dige mulutan iki. Ngingkung.
ngingkung mulyane Kanjeng sambel gorengi kentang aja kates. Kentang. Sapa muni enak kates iki? Enek sing telo rambak barang. Kentang mulyane Kanjeng. Nyapa to sampean iki tak kon ngingkung sambel gorengi kentang. Kula kuwatir jenengan sok ning akhirat petuk Jeng Nabi. Jeng Nabi mesem, jenengan yo mesem. Akhire Kanjeng Nabi bablas, jenengan takon, "Teng pundi Kanjeng Nabi?" "Nang swarga." Tumut Jeng Nabi, "Melu, mek endok kok melu." Kates kok melu. Ngingkung sambel gorenge mulyane Kanjeng. Ngono ki enek sing cetil limbatin. Halah kok neko-neko. Wong biyen kan biyen ndok ya ora masalah. Kuwi wong cetil mesti ngono kuwi. Bu. Ngingkung sambel gorenge. Nuwun sewu Pak Lurah. Kadang-kadang ngapunten gak usah tersinggung. Mulutan iki kadang sing malah ngestok ning ngapunten malah wong melarat-melarat kuwi. Wong melarat lek nggo berkat ning masjid ora kepangan nelongso. Akhire mulutane mbleh pitik Jawa dingkung sambel gorengi kentang. Bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa. Enak. Lek sing sugih panggah endok sambel gorengi kates. Lha ngono kuwi takmir musala iki malah radong. Lah kok diumumne anu tekane wong sugih dhewekno, engko ben digawa kiyaine. Piyoh. Basa tak go mulih ning Selapura. Endok nyambel gorengi. Apa ngene ae mbok Pak Lurah rawuh. Digaekne perdes apa piye wani apa ora? Peraturan desa wajib bagi warga desa Sumber bila mauludan ngingkung sambal gorengnya harus wani apa ora yu? Pak Lurah gaekne perdes e. Dadi lek malam 12 mulut wong-wong arep nggo berkat takmir musala lungguh ning telundakan ngontroli berkat sing arep dilebokne musala. Dideloki apa le berkat Pak Takmir kondi kok ngene ibuke dibuka londok minggir dirasani lho kates. Piye wani apa ora? Piye wani apa ora? Ki sing tak jak pitung kene lek kene iki penakan. Lho lek kene iki Pak pripun ngingkung oke sambel gorenge kentang oke. Tapi sama nek mek oke-oke gak petung karo kene, kok omah digejroh awakmu. Kowe iki lho ya, kok amen oke. Kowe roh apa lek ingkung saiki 150 kira ora to. Petung karo itu. Tapi nek wis kene oke, kene penak. Iki lho sing rada angel. Piye wani? Ge perdes Pak Lurah. Loh, ndahne mulyane viral. Ada satu desa namanya Desa Sumber, Kecamatan Sanan Kulon, Kabupaten Blitar, memuliakan Rasulullah bila mauludan pasti viral ning TikTok. Enek sing muni, Pak Lukman po ngingkung, aku kiai, prasmanan. Ingkung nek ndok enek, sapi enek, iya. Nyayok mek endok. Dolek wong biyen tenan Pak, wong Sumber biyen iki mulyakne karo Jeng Nabi. Lek wis mlebu bakdo mulut, wong sepuh-sepuh biyen mesti tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune, "Lho Mbah kok numbasi pitik cilik-cilik ge apa?" "Lho lek ra paham, digedhekne. Sok taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi dibeleh diingkung." Dadi wong biyen iki lek arep mulutan setahun wis tata-tata. Wong saiki Sumber ya ngono. Iki lho. Bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik, takoni anake, "Damen apa, Bu?" "Lho lek ra paham digedhekne, sok taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi didol, diijolne kuwi saiki. Oh, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Mula tak atur Kanjeng Nabi niku basyarun laisa kal basyar wa kal yaquti bainal hajar.
Jeng Nabi ki sempurna bentuk fisike, bentuk jasmani, ruhanine sempurna, Pak. Jeng Nabi ki sempurna jasmani, ruhanine. Jeng Nabi ki yu selawase urip rong tau mimpi basah. Jeng Nabi ki rong tau kok sare terus ngimpi terus ngedalne mani mboten nate. Jeng Nabi ki mulya, jeng Nabi ki yu selawase urip rong tau angop. Jeng Nabi ki rong tau angop. Ora kaya awake dhewe lungguh rungokne pengajian lagi lungguh. Enek ibu-ibu yasinan iki lho maca yasin ya kok brangop. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka labidang. Ngono ki ya ora dibaleni wacane rusak kabeh. Jeng Nabi ki angop rong tau, Pak. Malah tenggen kula enek ora trimo angop, melu yasinan lho, mlebu ning ngene wong sing nampa yasinan, lagi lungguh lho ora angop, malah turu kok. Enek ngoten ngono ki lho segone metu kok ya hujan enek tenan ning Silapura. Oh sampe gawen lagi mlebu wis. La ilaha illallah jeung Nabi ki ra tau. Enek neh sing teklak, tekluk. Akhirnya tahlil wis wacane semrawut. Karo teklak-tekluk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahadun lillahu Lah kok kentekan baterai. Wis teklak-tekluk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahadun lillahu Ya, Jeng Nabi ki lho angop rong tau saking mulyane Kanjeng Nabi awake dhewe ora trimo angop bubuk. Melu yasinan bubuk. Kula iki duwe dulur wedok. Sak kandung iki melu yasinan kabeh. Ngono ki adike sing ragil iki pendak yasinan mesti turu. Dipoto mesti diunggah ning grup. Dulur kula pisanan Jember iki lho. Mbak iki ya gregete. Lah iki wonge batang neh. Mbak Yu iki gregete. Dadi dulur telu iki bendina mendak senen iki malu yasinan PKK napa-napa. Kuwi wong telu iki budal mesti adike sing ragil iki sing guru TK wis turu terus diunggah ning grup. Lah iki lho wonge batang neh. Terus tak jawab kuwi sore, "Man ini segone teko tangi neh." Aku lek Kanjeng Nabi gak enek. Yasinan karo teklak-tekluk iki Nabi ra tau. Jeng Nabi iki keringete wangi. Awake dhewe wapek. Agemane Jeng Nabi niku nate enten bekas keringate, Pak. Lajeng agemane sahabat iki nemplek agemane Jeng Nabi. Niku bar niku agemane sahabat iki 40 dina wangine ndak ilang. Jeng Nabi niku lek mlampah teng Sumber, kok Jeng Nabi wis teko Kediri, niku wangine dereng ilang. Wong Sumber meneh, lho Jeng Nabi tas liwat karo niki lho wangine. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim, Jeng Nabi sare medal keringat, diadai karo Ummu Sulaim, disirukin. Bar dilebokne botol. Kanjeng Nabi nate pirsa, lho mbok apa? Ya Allah Jeng Nabi ngapunten kula damel campuran parfum. Lho Jeng Nabi wangi jenengan. Jeng Nabi niku lek pipis langsung ical, Pak. Lah nyapa pipis Jeng Nabi ki mulya. Jeng Nabi ki suci, pipisnya ndak najis. Karo Allah dijogo lek sampai gak ilang didek-idek wong-wong ndak oleh karo Jeng Nabi. Pipis sep ilang. Ora kaya wong Sumber karo wong Selopuro seminggu ku ndak ilang. Iki apa to nguyuh ning masjid mucolak ning mucolak iki napa iki kok makmu meneh. Ya Allah. Jeng Nabi niku Pak, selama hidupnya belum pernah tersentuh lalat. Laler gak tahu nempel Jeng Nabi. Napa? Laler itu hayawan yang jorok. Laler itu hayawan yang tidak punya tata krama. Endas dincloki, kuping dincloki, mripat dincloki, irung dileboni, bokong ditempleki, silit dileboni. Mula gak tahu nyentuh Jeng Nabi. Tubuh Rasulullah itu suci Pak. Kula kadang nyawang awak kula ya Allah numpak mobil iki lho.
Jenenge ning mobil nek lari ditok niki angel masalah. Kaca wis tak buka tak ngenek niki metu mlebu neh. Ya Allah wong nek kadung elek kok kaya ngene. Lari lho ora gelem ngalih. Jeung Nabi niku mboten namung disenengi manungsa, kayawan niku seneng. Jeung Nabi kok pinarak teng kursi ngeten iki, kok enek manuk mudhun. Seneng karo Kanjeng Nabi. Enek pitik mlayu mendekat, enek kucing mendekat. Lho nggih. Macan ini mendekat, Pak. Cara Kanjeng Nabi kersa, pendak tindak iki kawal macan. Tapi Kanjeng Nabi mboten kersa. Kok wani macan nyakot Kanjeng Nabi ndak berani, Pak. Berani. Mulia Rasulullah itu punya. Jeng Nabi niku yo pinter. Saking pintere, jeng Nabi iki gak iso maca, gak iso nulis. Saking lah nyapa? Mergo jeng Nabi saking pintere gak butuh maca, gak butuh nulis. Sampeyan iki lek ngrungokne pengajian kok tulis, mergo sampeyan gak pinter. Lho tenan.